Ngapa kowe? Ngajar kowe. Kowe nek aku kene iki kira-kira kowe gila ora? Lho, dimati lho. Lho. Kok mlesek awake? Ora mung awake tok. Aku nek mleseke sak ndase. Ora percaya kowe? Lho, Mati aku. apa mau ngapane? Ayo, Kurawa maju ya. Kurawa maju. Kroyok Gunjang Kanjeng pamit kelapa katon lir kinjanging aduh mawe gandrung nyuwun pangapunten Kakang Durna lagi metu kaya wis kesonjo mbaya. mboten nginten babar pisan nek Bagong digdayane kliwat ukur. Loh, Bagong digdaya mergane. Kula sawangsa ing katebian iso ambles bumi. Bagong iso ambles bumi iso mabur. Kakang Durna Kurawa bubar maut mboten kanten-kantenan. Lho sumanggaken Kakang Prembaturna. Lole Bagong aja pamer. Kuat nampani Kyai Cundha manik aku meguru karo kowe keparat. Gus, Piye? Durna beto drei. Drei dengkulmu. Kae dudu drei. Lah napa? Kae pusaka arane Cundha Manik. Waduh, murup kaya wong nyuluh. Merga saka dhewe kekuatane sing ampuh ngegilani, mula pusaka kae murup. Terus Ora sawedi. Kethuke Gong, kowe ora bakal tekaning pati. engko nek mati Ora sawedi. Tandang ngono, aku sing bakal namengi saka jero awakmu. Oke, ayo gawa pusaka suntakan aku ora wedi regane nganti kuat. Pandhita Kang Inarya Wangsit Pindha Kumbang angajaping tawang susuh angin ngendi nggone. Entos nalu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alasan Satiwana. Saya gembelo siramu saya greleng pacakmu keparat. Ing atase wujude Bagong wae kok ngorak-arik para sata kula wis kasan bubar sar-saran ora karu-karuan. Ayo, nek pancen kowe digdaya tandhangono Kyai Cundha Manik. Kowe sing wong jireh Prembaturna. Durung babak kulitmu, durung putung baluhmu. Kowe wis gawa pusaka Kyai Cundha Manik. Ayo, nek pancen pusakamu iki digdaya tamakno dadane Bagong. Loh, kowe wani nampani Kyai Cundha Manik? Ora wani sebab apa? Pusaka ampuh karo ora gumantung kowe. Ning gumantung kelakuane sing duwe pusaka. Nek kelakuane sing duwe pusaka kuwi elek, tumindake angkara budi candala, pusaka sing ampuh ora bakal ana dayane apa-apa. Ora percaya? Bisa dibuktikan. Silakan. Lho kuwi nyatane kaya ngono. Kabeh-kabeh kuwi mung gumantung ana kersaning sing gawe urip. Ampuhing pusaka, ampuhing menungsa, malati papan panggonan ki mung gumantung karo sing gawe urip. Hah?
Wis tau ngerti ceritane Nabi Musa? Loh. Pendhita ora tau menyang pengajian. Nabi Musa ae tau ngomong iya. Kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi sabetno ning Laut Merah. Mergo entuk firman saka sing gawe urip, mula tongkate ampuh. Nek wis ora diparingi firman karo Gusti sing akarya jagat, tongkat kae ya mung kayu ngono wae ora ana dayane apa-apa. Cundha manik semono uga, tok anggap ampuh nek Gusti sing gawe jagat marengake cundha manik ilang dayane, kuwi mung wesi rongsokan kuwi. Ayo tibane nang wetenge Bagong. Agak wis. Ayo ora bakal temancep ning malah dadi srana melancarkan peredaran darah. Mergo aku tak uncek nggon weteng. Wis, aja kok kian gunem sing tanpa guna. Dijajal apa piye? Oh, lakon mati dening aku. Wah, Durna bapakku, Bagong. Bala Pandhawa mbyuk gumulung mangung siring sata Kurawa Kambaung Wisra katitih merut layut sagung Praratu. Kula nuwun mapunten, Ger. Iya, awis saking pangatenipun ponakan Bagong saengga kula damel ribet wonten ing negari Ngamarta sewu-sewu kalepatanipun ingkang bapa tadah wadana. Bapa Penemban. Mestinipun Bapa Penemban Durna menika saged menggalih Bagong menika namung drajating Panakawan. Nanging sabab menapa panjenenganipun Bapa Penemban Durna mituruti dhateng menapa ing dados pikajiganipun Panakawan Bagong. Oh, inggih amargi Bagong sampun kurang ajar dhateng Bapa ing Sukalima. Bagong sampun ngiyas dhateng Bapa ing Sukalima. Bagong sajaipun sampun ngilani dhateng Bapa ing Sukalima. Namung semantena kang kinten kula Bagong namung dapur gegojekan. Mboten gadhahi niat wantun kaliyan Bapa Penemban Durna. Oh inggih menawi ngaten kula ingkang nyuwun mangapunten lan salajengipun kula nyuwun dawuh saking Paduka Anak Prabu Puntadewa. Menggah kados pundi babakan perkawis menika? Sapurnaning pasewakan ingkang putra tumuli manjing wonten ing sanggar pamelengan nyuwun dhateng panguwasaning dat Kanggur Wengdat. Mugi-mugi pikantuk pepadhang nyatanipun Dewa Asung pepadhang dhateng ingkang putra pun Darma Kusuma. Jawata paring wangsit pusaka katiganipun menika kedah dipun lintoni. Lho. Dipun lintoni menapa? Dipun lintoni wujuding kanugrahan ingkang badhe mandhap wonten ing jagat ingkang nami Wahyu Jati Wasesa Bapa Penemban. Gandhak bleguduk soal gembol suara nanti awela. Dipun lintoni wujuding Wahyu Jati Wasesa kasinggihan mekaten. Menawi Bapa saged ngaturaken inggih menika wujudipun Kajeng Jati Wasesa tuwin Sekaring Jati Wasesa. Kula badhe ngaturaken wujudipun tumbak Karawelang payung tunggul naga miwah pustaka jamus yang jimat kelima sada. Wujudipun Sekar Jati Wasesa lan Kajeng Jati Wasesa. Kula aturaken Paduka badhe maringaken pusaka tetiga inggih kasinggihan mekaten. Nyuwun pamit yen kula ke Bapa badhe ngupati wonten pundi durungipun. Nek dilintoni kayu jati biasa pripun?
Bagong, no. Kowe tak kandhani ya Bagong, nggih. Ratu kuwi ora kena mban cindhe, mban siladen. Mban cindil, mban cindhe. Mban siladen tegese ora kena bedak-bedake. Nggih. Kowe bali neng Karang Kadempel. Mekaten sinuwun. Iya Bagong. Matura karo bapakmu mesti wis tanggap. Oh nggih, ngestakaken dawuh.